kurang, tapi cuma sampean sing gawe kula terlope-lope. Siapa aja gini Bu? Mimi Ibnu, Mimi Ibnu, Mimi Ibnu, Mimi Ibnu. Pake wong lanang rayu, kula ngomong I love you, tapi langkah si mampu sing gawe kula tercandu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kula kedanan, mung cuma ayang sing rasa disayang sayang. Spesial buat majikan Bunda Ibnu, mana? Bunda Ibnu sayang, Bunda Ibnu. Ake wong lanang sing luwih, mung sampeyan sing terpilih. Karena langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma ayangnya kita. Siapa sih gini Bu? Bima Sakti Hongkong, Bima Sakti Hongkong, Bima Sakti Hongkong. Ake wong lanang sing tekan pada nawang kagen cinta. Karena langkah-langkah sing paling setia yen duduk ayangnya kita. Ayang ambungkan sepisan. Bunda Ibnu maning wong karang pirang-pirang ning kula ngomong I love you, tapi langkah sing mampu sing gawe kula tercandu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kula kedanan, mung cuma ayang sing ngrasa disayang sayang. Siapa aja teteh? Bima Sakti Bosongko, Bima Sakti Bosongko, Bima Sakti Bosongko, Bima Sakti Bosongko. Terima kasih. Siapa aja gini? Bos Jepang, Bos Jepang, Bos Jepang, Aseng, Aseng, Bos Jepang. Terima kasih. Ake wong lanang sing luwih, mung sampeyan sing terpilih. Karena langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma ayangnya kita. Spesial buat Bos Jepang. Ake wong lanang sing tekan pada nawang kagen cinta. Karena langkah-langkah sing paling setia yen duduk ayangnya kita. Ayang ambungkan sepisan. Menok Ibnu wong garang pirang-pirang. Nok Ibnu sing gantengnya ora kurang, tapi cuma sampeyan sing gawe kula tercandu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kula kedanan, mung cuma ayang sing ngrasa disayang sayang. Sampai jadi ini tadi Bos Jepang, Bos Jepang, Bos Jepang terus, Bos Jepang, Bos Jepang. Teteh, siapa kan? Bos Hongkong, Bos Hongkong, Bos Hongkong, Bos Hongkong, Bos Hongkong. Ake wong lanang sing luwih, mung sampeyan sing terpilih. Karena langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma ayangnya kita.
Nok Ibnu. Ake wong lanang sing luwih mung sampeyan sing terpilih karena langkah-langkah sing paling setia yen dudu ayange kita. Ayang ambuka sepisan bos Jepang wong karang pirang wong Jepang wong Jepang paling eman wong Jepang paling sayang sing gawe kula tercandu-candu cuma ayang sing gawe kula kedanan bosongkong mung cuma ayang bosongkong sun rasa disayang sayang ya apa jadi oh siwar-siwur deh. Yeah.